Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan wantun martobat lan tansah purun madosi Gusti menapa kemawon pepalange rawi-rawi rantas malang-malang tutung supados anggenipun kula panjenengan gesang ing alam donya menika jejering tiyang sekeng, tiyang sing langkung gampil dumawah ing dosa, kula panjenengan tetep wantun tangi saking dosa lan bangun gesang ingkang selaras kalian karsa dalem Gusti. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah bilih Gusti Yesus menika estu dados pribadi sing sae, pribadi ingkang kersa nampi sinten kemawon, boten namung tiang-tiang sing kaanggep sae, suci, tansah adamel bungah. Ning Gusti Yesus ugi kersa nampi tiang-tiang sing dianggep dosa, dianggep pengkhianat, dianggep mung ngribeti lan sapanunggalane. Wonten ing cariyos Injil kula panjenengan saged manggi Gusti Yesus tansah srawung kalian tiang-tiang alit, tiang-tiang sing kagolong kaum rentan, mbuh kuwi wong miskin, wong lara, wong sing kepanjingan setan utawi roh-roh awon, tiyang sing dipandang hina wonten ing masyarakat. Gusti malah caket kalian tiang-tiang menika. Awit katresnan lan welas asih dalem menika boten adamel wates utawi tembok sing kuat tur dhuwur kangge misahake kalian tiang-tiang sing kaanggep dosa. Nanging kosok wangsulipun Gusti menika rawuh madosi lan asung kawilujengan dumateng tiang-tiang sing dosa. Waosan Injil dinten menika nyariosaken tokoh sing sampun terkenal, inggih menika Sakeus, salah setunggal kepala pemungut cukai ingkang dening bangsanipun disingkirake. Awit tumraping bangsa Yahudi, Sakeus menika antek-anteke penjajah Romawi, kepala pemungut cukai sing gaweane ya njaluki pajek marang rakyat Yahudi. Mila lumrah banget yen Sakeus disingkirake, awit nggih mesti dibiji dadi antek-anteke, dadi pengkhianating bangsa lan tentu naminipun padamelan pemungut cukai menika ya rentan korupsi. Mila Sakeus sing sampun terkenal sugih duwe jabatan ing tengahing masyarakat Romawi, menika sacara status sosial mbok disingkirake duwe kuwasa. Ning anehipun rikala Gusti rawuh, Sakeus wantun nilar samudayanipun, wani ngasorake diri ing atase pejabat terus melayu ngupadi saged pinanggih kalian Gusti awit badanipun andhap, kepara ora isin menek uwit. Nah menika saged dados tulodo tumraping kula panjenengan kados pundi Sakeus ngupadi manggihi Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula,
KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 19 ayat 1 ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus mider-mider mlebet ing kutha Yeriko. Ing kono ana wong aran Sakeus, kepalaning para juru mupu bea sing sugih banget. Wong iku kepengin weruh Gusti Yesus nanging ora bisa marga saka akehing wong. Mongko Sakeus dhewe cendhek. Mula banjur mlayu ndisiki lan menek uwit supaya bisa weruh, awit Gusti bakal langkung ing kono. Nalika Gusti rawuh ing papan mau, nuli tumenga lan mriksani Sakeus. Pangandika dalem, Sakeus, enggal muduna, aku arep mampir ing omahmu. Sakeus agi-agi mudhun mapagake Gusti kanthi bungah, nanging sing padha weruh padha grundelan. Tembunge, wong dosa kok diampiri. Dene Sakeus nuli sowan ing ngarsane Gusti lan matur, Gusti, sakpaling bondo kula badhe kula danakaken dhateng tiyang miskin. Lan menawi kula ngantos damel rugi, badhe kula lintoni tikel sekawan. Gusti Yesus nuli ngandikani, dina iki omah kene nampa berkah, awit wong iki ya putra Abraham. Mula putraning manungsa rawuhe perlu goleki lan gawe slamete sing ilang. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus estu kanthi rena nampi lan ngaruhake Sakeus ingkang sampun terkenal disingkiri dening bangsanipun. Awit Sakeus menika dados anthek-antheking penjajah Romawi, dadi kepalaning juru mupu bea sing saben wulan utawi saben taun utawi nggih saben-saben saat tertentu munguti pajek dumateng rakyat Yahudi. Sacara sosial Sakeus menika disingkiri, disengiti dening kathah bangsa Yahudi. Ning sacara politis tumraping penjajah Romawi, Sakeus menika nggadhahi panguwasa, dadi pimpinaning pemungut cukai ing Yeriko lan sugih banget. Naminipun tiyang sugih wiwit jaman semanten ngantos jamane awake dhewe kuwi mbok ora duwe jabatan, jenenge duwe dhuwit, iso tumindak apa wae, iso nguasani sapa wae. Nah menika kekuataning Sakeus. Rikala Gusti rawuh kados-kados jabatan kuwasa sing digadhahi dening Sakeus ora ana gunane. Sakeus nilar sedaya menika lajeng mlajar nyaketi Gusti. Ning merga akehing wong lan dilalah ya badane cendhek, Sakeus ora bisa ndesel-ndesel ra iso. Mila lajeng nglangkungi tiang-tiang menika lan ningali, "Oh Gusti, mengko bakal liwat kono kuwi. Aku tak menek uwit." Kula kinten Sakeus anggenipun ngupadi Gusti kanthi penuh andhap asor, wani ngasorake diri ing ngatasé pimpinaning pemungut cukai, duwe dhuwit akeh, kuasane ya kula kinten luar biasa. Ning pranyata boten dawuh marang anak buahe supados
matur marang Gusti Yesus rawuh sowan Sakius. Mboten, Sakius sing malah madosi sarta mboten nyuwun tulung anak buahe kepriye carane ben iso ketemu Gusti. Sakius madosi piyambak, menek uwit dhewe. Menika kula kinten sing luar biasa saking Sakius. Dereng malih rikala estu Gusti nampi piyambake Sakius wantun bagikaken rezekinipun dumateng tiyang miskin. Separone bandane dicaosake wong miskin lan yen ana sing dirugekake bakal dibalekake tikel papat. Menika lak wujud bilih Sakius anggenipun dados pemungut cukai menika boten merugikan orang lain. Piyambake yakin mila yen ana sing dirugekke bakal dibalekake tikel papat. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.